cilik. Lah iki bakar mekan kabeh ya. Ya. Garing kok. Gopo kamu? Jajan. Sik. Piye ki? Jajan. Sik. Oh ya. Alah. Ki jajan pekat dingi, guys. Oh, anu di sore kaya. Ya. Oh, itu Maret roti. Teko Demar. Berkat yang di sore. Kau kan siapa dah sore? Mbak Ti. Mbak Teh. Ya. Alah. Mangan roti. Lestane. Sukses, guys. Kerja. Ya ampun. Nggak gedok guys, segedong. Kamu jangan orang dua. Enggak. Ayo. Jeglong, guys. Jeglong. Terus. Nih. Tak aman nih, guys. Ngombe. Cobain adem. Sip. Sore nih. Omongane guys, ben sepatu. Sampean ket dhisik ya ono apa tau sepatunan apa ora? Piye? Ket dhisik pernah sepatuan apa ora? Anu, Ya sepatu ini lho. ya pernah. Gojes pengen ngerti. Ceritain dhisik pernah sepatunan apa gak? Lah kenapa kok saiki apa nyeker ae gak nggae sepatu? Gojes. Anu jan mataku iku. Biasa aja aku. Oke. Nanti tukangane yang nggae sepatu terus. Ini tukang nama saji sanyar di meniro tanggur rek. Aku apa? Juga anu kumpul. Rane nyeker ya. Lah ya. Biasa aja aku. Terus ngono kuwi. Tapi ki sampean di kon nggae sepatu karo Gojes. Ben gak kena tebon. Iya, terae. Iya. Sesuk tak nganggo ngono kuwi terus. Nan. Nah. Situ kono Mas Ari ki sepatu karo aku. Oh iya, heeh. Oh iya, jas ki saiki tak nggo terus tukokno Mas Asdis karo arek. Ya tak pakai. Ya memang kan biasanya kan nyeker. Tapi Gojes sing sakno sampean kok aku bareng karo Mas Ari kenapa kok ora nggae sepatu. Lah Gojes ngomongi Mas, bae kon nggae sepatu walaupun wis terbiasa tapi jagani. Iya, heeh. Ya bener kuwi ya. Lah kena tebone sithik ngene. Lagi dia sore kena ngono jere. Lah iya. Kan ngene kan aman. Oh iya. Berhasil. Temelu ae dulur lanang ben roh. Kono pengen anu ro. Sing tani ngono. Tapi ya memang udah melayu lho. Kayak melayu. Dicelok iki. Mbak sing kano ngkei talomang lho. Piye? Rene bang. Alah ya. Alhamdulillah. Terus jaga nih. Ya deh. Iya. Ya marai apik kok. Wis bokok wis dengan. Iki 40 pas aku. Lah iya. Tarae gede-gede kuwi 40 kan. Bolak-balik kumpul sing digadrah.
Dinggo ya dinggo terus dibak wae ora gandhek. Patune ndek bengkah dikek kono. Dengan ana petang loro. Dengan ya? Ya dengan. Ya banyu adem. Dulure diceluk guys kon rene. Alah, Diduwi ya. ger. Ger. Ya, Ya jagane apik marai apik. Ya tanggo terus sak ngono. disego mulai. Iki lho, jajan. Jajan, Mbah. Niki, Mbah. Jajan, Mbah. Kene. Mbah, muga kene. Aku ki Kaya nyakar gak oleh karo Gojas saiki tukang sepatu. Dikirim kene. Ya Jas ngetanggo terus. Ojan iki enek terus sepatu loro nggo kumpul sitok rek. Ngono ki meng karo Brek ke pasar iki. heeh. Nek kanjek wingi niku tumbasne DDC. Jagan-jagan. Pasara iya disuruh lah ya kena tebon lagi, gedahe maret-maret. Monteleng ngono pas butuh mak tris. Lho, Rok, ayo. Ya mana? Aku mangan telong stok. Pun marak. Ora usah nganggo kaos kaki ben nggo anyar. Anyar kan. Dienggo pas di Solo. Nggo nang Solo. Sak kakike ngono. Iya, Jas. Kaos kaki. Mulai saiki engko tak nggo terus, Jas. Heeh. 42. Sedengan ya. Heeh. Wis mbok jajal. Iki nane anyar iki nek toko nang kene dienggo kumpul terus dipak ora gadhek no. Ya 42 ngene iki. Nek dinggo ya dijaluk. Roh aku nyakare ngesakno sini. Alah. Roti, Mbah. Roti kok Terang bulan niku lho martabak manis. Iya, ya alhamdulillah. Dadi akeh sing sayang karo aku. Gojas-gojas iki wong lho, Dek. Payak, Mbah. Jenengan purun payak. Kak Jas. Pedas. Payak. Jangan. Kayak Kok kemrek lali aku ini. Lah ngono cocok. Kegedean. ya, men dengan Kan. Ludu. asline iki tukokno kene 42 ngene iki. Lah aku rada lodur Mas aku nek nang omah tuku 40 kuwi. Malah sing 42 dienggo kumpul. Jeneng dikenduni. Jenengan nggih mboten pernah sepatonan, Mbah? Ora tau. Ora iso. Kan aku langsung tiba. Ya Mbak Mama terus pun pernah sepatonan cuma terus risi terus nyeker ngoten. Yo. Kono kan make sekolah, kan sekolah nggo sepatu. Aku awet cilik ora anu, Mboten sekolah? gak. Buruh angon, buruh. Angon nonton iku ya. Wes ndek Jas sampe kuwi ae potong iki dia bengi nang Randu. Jam 7 kae Jas. Anting saiki. Ini kan abot nih. Karo iki ya ndek sore bareng-bareng. Potong bareng, guys. Malah ki kono. Wis ora apa-apa, dadak gebek laran-laran genah. Iki langsung tumpuk bakar mekan garing kan. Garing kabeh iki. Mare kene jagung tak kacori kae ora ngabal. Dari rego jago, Mbah. Ngeri, Mbah. Ngapa yuk? Ya nggih. Padahal nggih kata sing mboten dadi ya.
akasin tambel iki. Nggih. Nang jagung. Wong awake dhewe sing model ki ambak niku mawon. Walah ngrasakne nomor sing Kang ngutang ngoten niku. anu mokok wong bodeh. Tak entekno lho ya. Nggih, monggo. Entah, Mbah. panan menjenengan. Martabak ora tau. Nek tuku ke pasar berarti. Niku napa ndek wingi bancaan pendake anake Mbak Ti. Oh. Nang kulkas ya anak apel semangku ae ora nek gang kan. Ndek nang pasar. Anu duwe bodo ijek apa jenenge bukur ya. Nang kulkas ijek. Di samping ya. Kok bukur apa jenenge? Korma. Korma. Kurma. Sampeyan kene iki adem, guys. Sampeyan rono. Kadang kan angin, kadang yo selir-selir enak gitu. Lanjut nanti lagi guys. Ini ben leren-leren sih. Mergae Lagi jajal guys. Mbak kan sing mbak dulure Mbak Mama kan wis balik pacar nah. Lagi tak cerita omongi mau pada njobo kamera. Apa? Gojes-gojes do dukung apa? Yo ndungakne awake dhewe mesti bisa tambah semangat nah, tambah apa lancar lah ngono kuwi. Sampeyan kae pas ade ndelok mbaon kae to. Kowe akeh sing ngesakno sampean jerene kok wedine gak iso apa ngesakno kesel ngono kuwi barang. Lah iki sampean jawabe piye? Oh ya. Gojes. Anu wong jenenge wis biasa ya serano. Jas aku tarah ya biyen mula yo ngono kuwi jas. Dadi engko aku kesel ya leren ngono kuwi tok. Tapi ket awal sing pas waya arep mbabetno sing kono kan digolekno batur sampean ya to? Ya ya, heeh. Wong kira-kira engko bapate kono ya nganggo ngene terus arek jas. Aku kira cara mana mau engko manggon ngarep. Yang penting ki anu jas. Pencerita. Apa-apa engko debeke putuku ki karo bagus. Ngono. Dadi aku ki mau cara mana mau ngawasi karo manggon ngarep carane piye ngono kuwi tok. Nah iki terus terang aja bapaknya tebon janteng tak tangani ide gak apa-apa. Sampeyan kae arepe digolekno sampeyan jere gak usah digarap dhewe ae to sing. Lah aku arep digolekno batur, tarah iki tak atasi dhewe bapaknya mergo ganteng jas luwung kok nggo tuku obat, nggo ngragate mbahune sing anyar kuwi ngono. Putuku tak omong ngono kuwi jas. Iki anteng ora rekoso tenanan bapak tebon langsung dibakar. Yang penting awakmu sehat. Betul amin. Aku ya semangat ya mantap terus. Kayak mangan enak. Seneng aku. Ndengi tek sate. Heeh. Ndengi sate. Lah mangan jas. Aku jam 5 digugah bagus. Dikon sarapan terus digekno susu sak gelas gede tak entekno mergo adem. Aku terus mangkat mau. Alah. Iki ora ngrasa piye-piye. Jos. Heeh, siap lagi. Ndengi sate sapa? Sate nang kok ngawen ya? Ya. Wong nyate ding sate Bang. Sate Pak Daman. Padahal ya. Pak Daman. Sate kambing. Enak tenan. Iya. Tapi kecape semune coklat kok enak. Manis ya. Heeh. Dong coklat tenan. Ngawen Pak Daman guys nek sampean nek Bluro. Sampeyan ben anu jas bentuk 20 ton so labuh. Alhamdulillah. Engko dragati kuwi ringan. Wong engko anu jas disetreng sik tapi ya digolekno wong. Aku ape mancing kok tengah gak oleh karo Arik. Wedinane ulane jere. Jane ya ora ngono aku ya kendut omong ngono kuwi. Ya le manut aku ngono. Lah nek gak kendung arep manut sapa? Alah, aku diomong pengen rarak tengah. Ora sah rarak tengah, anak ulane. Kok golekno wong ae ngono ki aku ya kendhu. Aman guys, pokoknya tapi ya dhewe ya matur suwun kabeh kanggo kabeh sing wis perhatian karo Mbak Pomo. Sing wis berbagi rezeki karo Mbak Pomo, pokoknya dhewe ya
ngucapne matur suwun wis perhatian karo Bapak Dewi matur suwun kabeh lah sing perhatian karo keluargane Dewi ngono. Tapi intine nek sing ini sing bagian yang bangun yang pertama itu Mbak Pomo udah nyanggupi digarap sendiri. Maksudnya di Gurian Batur enggak mau. Lah garap dhewe ae lah. Berhubung kita sudah kejadian yang sana juga alhamdulillah kita cocok, Mbak Pomo juga cocok, harga juga pas. Ya dana yang buat Gurian Batur di sini dialokasikan di sana. Arepe nyetreng apa? Ngesreng ngono kuwi lho, guys. Soalnya per hari ini kalau per hari ini itu per orang itu 150. Per hari ini. Ya per hari ini 150. Lah nek borongan jare uga ngerti pira? Mbah ya. Marayo kudune nek borongane ndelok ya. Kudune sing arep bareng ndelok. Antara borong menak bareng jarene. Heeh. Jare wong-wong sing do ngalami enak diborongno. Nek borongne kan engko pira? Nah. Nek nek barang adi wong-wong loro ra terselah. Ya terserah. Pamo arep digawe bang ke dinonen ya engko wong pira menukar ngepingno. Dadi adewe kalkulasi lah. Gampang tapi aku adewe terima kasih pokoknya gue semuanya untuk semuanya yang sudah mensupport kita terus mendoakan pokoknya terus memberi semangat kritikan saran yang bangun alhamdulillah terima kasih buat semuanya. Oke cukup sekian guys alhamdulillah ini sudah selesai tinggal nanti kita leren terus ganti sih pindah ini soalnya yang sana sudah selesai. Oke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulai. Assalamualaikum. Nanti lagi guys lanjut video berikutnya.